Syirik niku wonten syirik kasar, wonten syirik alus. Syirik kasar contohnya ya nyembah patung, nyembah watu, nyembah jabatan, nyembah donya, nyembah kursi. Iki musime wong nyembah kursi. Wonten syirik alus. Napa syirik alus niku? Nyembah awake dhewe. Saking banggane nyang awake dhewe. Rumangsa paling bener. Wong liya salah kabeh. Hati-hati niki, kula panjenengan sok-sok mboten krasa. Kalau terjebak dalam syirik halus. Rumangsa bener dhewe. Halo. Hai. Mbah gati gatekke aku. Kae kok omek mbahas sapa to, Kak? Apa antum panganan? Banyak orang yang tidak kerasa terjebak dalam syirik halus. Rumangsa bener dhewe. Yang pendapatnya mesti bener. Pendapatnya wong liya sing ora padha karo pendapatnya dheweke mesti salah. Niki hati-hati. Dia lupa kalau kebenaran mutlak itu hanya milik Allah. Berarti dia merasa selevel karo Gusti Allah. Yen dheweke gregeten dikira Gusti Allah melu gregeten. Yen dheweke nesu Gusti Allah berarti melu nesu. Dia mempersonifikasikan dirinya seolah-olah dirinya adalah pengejawantahan dari Allah. Kowe ora mudeng ya wis pokoke tak omongke. Hati-hati niki. Lah pun takwa standarte wong sing disiapi swarga karo Gusti Allah niku sing iso nglakoni sekabehane perintah ninggalke sekabehane larangan. Wau panjenengan sampun kula tangleti dan sudah menjawab dengan jujur dereng saged nglakoni sekabehane perintah, dereng saged ninggalke sekabehane larangan. Berarti dereng takwa. Mula wong-wong sing model kados panjenengan ngeten iki benjing teng gene akhirat urusane ruwet. Mboten ruwet pripun? Arep dilebokke swarga. Nyatane mboten takwa. Mboten lolos kualifikasi. Mboten memenuhi syarat untuk menghuni surga. Ning arep dilebokke neraka. Nyatane ya syahadat. Ya nindakake salat. Ya ngetokke zakat fitrah. Ramadan ya poso. Ana pengajian ya teko. Jadi ruwet. Lah potongan ngene-ngene iki kula ngertos benjing ten akhirat ten gene persidangan akhirat mesti ngeyel. Nalika disidang kali para malaikat mesti menjenengan ngeyel. Malaikat aku nyang swarga ya malaikat ya. Jare malaikat sing nyidang engko dise. Swarga niku ana undang-undang Mu'iddat lil muttaqin. Disiapkan untuk orang-orang yang bertakwa. Lah sampean ora takwa ora iso. Sampean ora neraka. Mesti sampean ngeyel. Moh. Neraka piye? Wong aku iki Islam kok aku syahadat. Aku yo salat. Ramadan aku ya poso, aku ya ngetoke zakat fitrah, ana ngaji aku ya teko, kabeh ditulis dicatet karo malaikat. Ora melek kok piye matamu? Malaikat iso dimata-matake kok karo wong kene. Terus pripun? Saniki nun saya nggih. Jujur-jujuran. Saya Anwar Zahid. Sopo ngomong wis ngerti. Aku iki arep nyeritake kok. Saya Anwar Zahid. Misalnya